Mas-mas sing duwe ide iki sapa, Mas? Oke. Iki sing duwe idene, beh, dan kreatif berarti ya. Eh, siap mencari rezeki. Kan, kan. Bakul cilok 500-an terbang. Angin aja normal. Mas, jenenge sapa, Mas? Sampean, Mas. Jembut. Alah. Mbok channel YouTube iki, Mas. Jenenge Bang Amri. Iki jenenge Bang Rian. Bang Asep. Iki Tommy jenenge. Mepur cak, woi. Aduh. Berat gas. Tukang cilok. Ngebut tukang cilok-cilok. Kamu naik piring tarik dong. Wah.